Halo, om-om pengendara mobil, truk dan lain-lain, lagung waktune sholat, sholat di se om, lain-lain se om, agama ini Islam, lenggak ya enggak, bebas kan? Nggak. Mas, mampir. Poh, lip, Bismillahirrahmanirrahim. Senyum cuy. Wah, mobilnya wapik nih cuy. Enak bismillahirrahmanirrahim. Api kok, kan malah kelingan. Halo pak, poh, bojomu ayu pak. Poh, iya no jadi. Kalau mobilnya hemat listrik ya. Dibuka kocone ben gak perlu ASEAN. Lumayan kan, irit. Cuy, ngombe sik cuy. Ben gak dehidrasi. Wah, grand livinane nek manuk langit cuy. Mas. Wah, gaunane mbako cuy, uwake. Pak, mampir kok. Tawe banyu putih. Panjalu sukete, Pak. Wah. Sukete uwake kok. Yo apa tapi cuy. Sukete uwake tinggi apa? Dikulup cuy. Wah, nek ulake gudi cuy. Nah, tutupan cuy. Wah, kualem kalem cuy. Pak, mampir kok. Pak, jalur pitie, Pak. Mas. Apa yang guling cuy? Wah, bakul tahu bulat cuy. Tahu bulat digoreng dadakan. Kesebenarnya ngingi biasanya gede. Lah, tenang toh. Apa yang ngerim cuy? Ha, ayo. Oh, ayo. Wah, cek suwi cuy. Pindah Honda Jazz ya cuy. Biru, kayak kelambiku cuy. Kelambi lo. Podo biru nih cuy. Yah. Podo biru nih, mari layak tuh cuy. Pak, jaluk anaknya. Bengkowang, jaluk bengkowang maksudnya cuy. Mamu. Masih mau mikir. Mikir apa ya? Bon. Kan dia gaji terus cek dia utang lo cuy. Jadi ini mikir malah gak iso. Mas, njaluk duite. Pak, njaluk tebone, Pak. Yo, Mas, njaluk iwake. Cuy. Pak, njaluk gabae. Kok gabamu akeh no, Pak? Nggih. Demang Petromak ditutup enggak enek sapa nih? Mas, yuk, wes. Oke, cil. Ana bocile cuy. Poh kae bola-bola kulit. Senyum lin wangi. Mbak, enak. Kambek maem cuy. Sapa iki? Wow. Sapa iki? Aku sayang gak kelambi api cuy. Mari layat cuy. Hah? Aku mari layat cuy. Hah? Soto mbeyae layat tok. Layat iki kan tok soto. Pak, jaluk pitie, Pak. Pak nyile mobilnya, Pak. Guyu wong ini njiko. Kungu ya tiba ya. Hah? Apa? Nganu cuy. Engko sore mari tanggoku kan kepaten to, Mang cuy. Jadi ini kok pidaan, jadi mulia kok ada awan. Wah, expander cuy. Tapi kan ngomong duit, expandernya. Ugung. Lalu emang kok nyapa tuh satu kok ini, Wesan? Gabut. Adek! Gabut. Pak! Ya bene loh. Nyawang ya bene toh. Pak, nyilih brione, Pak! Nenen kucing ini nenen. Kae gorengane suweneng ya. Mas. Aja meneng ae, Mas. Pak, nyile Honda RV-ne, Pak. Kapan aku tau gorengane? Wes si RV. Wes tau deng aku, tau. Mas, utang. Mas. Pak. Wes. Kadang mati ya, merinding ya.
Wah, morning. Wah, wah. Potali susu iki. Sepi. Enak nyatane dhewe yo iso sehat. Mosok gak dikai susu ibu. Mosok, Mas. Heh? Mas, pacaran e? Yo, jage. Los. Eh, mau mabut ah? Kowe ganteng nggak sandalmu elek cuy. Ganteng sandalnya elek. Eh, Pak Tentara, dadah Pak. Napa soalmu? Jebol apa bolong? Bolong apa jebol apa doai tuh cuy. Alah, yang penting soal lek tuku cash ora kredit. Nggo klentik lho, Ci. Nggo lek klentik. Blok sitok marem, Mbok. Apa kane apa-apa? Oh, pitik. Pivater. Mas. Poh kamu teh poni len gaul ta. Oh. Mas, jalo lemari ne, Mas. Nyapo? Enggak kene iki penyok. Kene. Domongnya ora kene kok. Kene. Golek watu dhewe nggih linggo. Oh. Iki siji nganu ki penyok lek gak loro. Pak nyile Honda Jazz biru, Pak. Tit ngono tok. Pak, jalur kosokane. Apa to ki? Kosokan opo? Wah, sepet. Ndi? Sopo emang? Mbak. Heh? Lingguan yang anu apa? Godong jati lo. Lah ora. Kena, pokoknya mau bong terus mau ambu ini kena. Ya sedotan juga apa-apa. Ora. Macet len. Aja benda-benda to beh. Ora ngenai lo, Mas, pacaran e. Oh, sini. Pak. Dadah. Poh. Nganu cuy. Rokoknya gaya apa jenenge pipo. Pipone saka Belung cuy. Pipet. Uy kok pipet to. Asik pipo nganu ngono kae cuy. Lulang iki. Tulang, ojo lulang. Eh, bakul kambil cuy. Bakul kambil. Nyapa? Lho kuwi wis biasa kene kok omong-omongan mbek aku kok. Umur kowe penceng iki. Masih penceng? Kowe penceng. Baperan. Tapi kan mbak aku. Aku enggak i. Ya kuwi mang bakul kambil wi mang. Ora akrab cuy, baperan cuy. Ora paham. Oh alah. Mbak cantik. Hah? Alah salep kok. Aja bendok-bendok. Sopo to? Apa to, Bleh? Lah ngono cuy. Alah iki nek. Mas, mampir kok. Apa mandek apane ora? Salah. Entek. Iki to diwasi iki.